Bapak Didi njaluk kembang arum maneh. Probolinggo. Kentang sambel bawang kolo kubis apa ra kelingan bukaan lawange tresno wong ayu kembang Probolinggo unggana telu suwun Mbah ning rate kok nggawa palu ning ponisa dirabi cak anem wis ganti pelatih sampai ping 3 Indonesia kok sik kalah karo Vietnam apa pasukan Garuda iki njaluk ditanggapno ludruk ketoke ngono sego jagung iwakmu jair nek sing ngedung calon DPR kate nyukuli Pak Mulyadi dadi desa kepala desa DPR ludruk lumayan keadaan sing penting memperkuat kesatuan lan kesatuan nek ana beda pendapat ojo ndadekno perpecahan ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan penojok gampang dipecah belawan diprovokasi uga diadu dadi pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat sing sejahtera ana olahraga jenenge sepak bola kabeh ngeroyok anane bola
siji sing gelem ngalah mergo karo-karone kepingin dadi juara. Sepak bola dulur iku permainan biasa, ana sing menang lumrah nek ana sing kalah, tapi fair play kudu dadi utama. Mari bertanding rukun maneh dadi saudara. Mula kerukunan dulur ayo diutamakno supaya cek tentrem uripno alam dunya. Tapi nek manunggal kene aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa. Kaya bengi iki manunggal nganakno sedekah, kajate dulur manunggal kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno manunggal ado teka musibah, masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah. Kula matur nuwun Pak Mulyadi bengi niki sampean sak warga sampun maringi kula rejeki. Mula kula dongaaken kampung mriki ado teka bilahi, masyarakate kabeh akeh rejeki taun ngarep munggah kaji. Amin. Wis bengi, ayo nggano. Ngene ketok mending gawa mule 2 juta. Bojo kula ngeten iki melungker nang omah. Mule gak nggawa dhuwit mecucu kaya curut. Bawa abang-abang meringis kaya garangan. Kembang turine kembang sukun, nggawa bedhug aja disuwun. Pagawe negeri nek tuwek oleh pensiun, seniman lodrop nek tuwek dadi dukun. Dadi dukun iku gak gampang, kudu ngurangi turulan mangan, disogo sego jarene iku pantangan, bareng dituki lontong telung piring goyan. Seje maneh karo lontongku iki pucuke cilik gak sepiro gedhi, karo bojoku sak bendina dikemuli. Jarene bojoku mas lontongmu nomor 1, lontongku gak dibuntel godhong, karo bojoku ngalor ngidul dipondhong. Ngetan ngulon didodo-dodone wong, bareng digawa mulih pucuke rada bengkong. Basi bengkong lontongku tetep enak, gak nganggo sayur digado tetep enak. Petuk rondo tuwek lontongku rada jinak, bareng petuk prawan wayu sirahe ndang-ndang. Namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng karesa. Ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe.
sing delok niki wau. Alhamdulillah Pak Mulyadi niki wau panitiae jos. Nglayani wong ludruk jos. Cepet kebat pun ta. Nggawa sego bet langsung sak sayure sak iwake jangkep gak ana sing keluwen. Tempo wayahku kate njopok langsung paniate dijopok maneh. Cek banter rek panitia iki rek. Wis boleh lek karen-karen. Ana permintaan lagu iki ana penjalukan. Niki Mas. Kowe sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya Budi Wijaya kowe jan istimewa manunggal bergoyang budmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Hai. Ngantuk tapean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wih, luar biasa so manunggal. Istimewa. Ya. Oke banget. Bayangno so. Bengi iki desa Manunggal terdiri dari 3 dusun. Ana 3 dusun. Ana 3 dusun. Warga jiwae kurang lebih 2297. Lulu. Iso ngelompok tumplek-blek nang kene, luar biasa. Iki menyediakan sesuatu yang luar biasa. Guyub rukun kaya ngene iki nyenengno karo Pak Kades. Nyenengno. Mbak Mulyadi iki ngenak-ngenakno wargane. Iya bener. Hiburan pas wayah sedekah desa. Makane didongak-dongakno bareng-bareng so. Iya. Biyen ben tambah semangat maneh. Cocok. Tuku sandal nang pasar Kemlagi. Cakep. Warga Manunggal kuwabe ya Allah tak dongakno akeh rezeki. Amin. Amin lho. Lah iya. Tuku sandal nang pinggir sumur. Cakep. Warga Manunggal kula dongaaken nggih mugi-mugi panjang umur. Allahumma. Tuku sandal, pegel leren ngombe es nanas. Cakep. Warga Manunggal, ya Allah, sing duwe utang tak dongakno ndang cepet. Lunas jare. Hah? Lunas. Kok lunas to? Utange akeh ta wong kene iki. Sing jawab lunas. Koyoke akeh. Iya. Tuku sandal nang Cak Roji. Cakep. Warga Manunggal, mari sedekah bumi mugi-mugi kabeh munggah kaji. Allahumma. Tuku sandal nang pinggir dalan. Cakep. Ya Allah, bengi iki main nang desa Manunggal. Ya. Muga-muga Pak Pala Mulyadi munggah nang panggung ngawer dagelan. Melayumu iki nang kono. Kok ngene to suarane? Kok ngene suarane? Gak enak iso. Jek. Iki iso. Lapo o? Heh? Gak muni. Gak muni. Muni lho, Muni. Enak nang kene, mergane apa? Apa? Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak saka tumindak, luhur asore negara iki saka budaya. Wong kene ngerti banget ya, So. gak ninggal budayane Jawa.
Mbok iki mau anane iso sedekah bumi mbok urunan mbok gak ero aku ya. Kon niku ya apa? Apa? Wong manunggal iki kompak. Kompak ya. Rukun wargane. Oh iya iya. Ana tarian pira wae gak tau ngresula. Anjene wong kene loman-loman. Loman-loman nggih napa mboten? Kabeh ana uran pira wae oke. Gatik dinyang. Gatik dinyang. Wargae Pak Mulyadi jos. Wargae Pak Mulyadi jos. Mergo pimpinane ya jos istimewa. Betul. Luar biasa. Sing penting urip iku aja ninggal telu. Apa? Budaya, agama, negara. Oh, hidup dengan budaya akan menemukan keindahan. Hidup dengan apa iki sing kedua mau? Budaya, agama, negara. Hidup dengan agama itu akan mentaati aturan. Hidup bernegara harus senantiasa rukun dan manut karo pimpinane. Bener. Mangkane wargane kene manut-manut. Lho, apa kon? Mari mangan kodhok ta ya apa? Aku mari mangan urap-urap ngono mang lho. Kon sawangan nyenang kene kok wis apal ambek wong kene. Gak apal ya apa luar biasa. Luar biasa. Ambek Pak Lurah aku ya kenal kentel. Kon niku koncoku. Pak Lurah. Lurah Mulyadi koncoku so. Kancamu? Kanca. Samangka Pak Lurah Mulyadi iki wis yuswa lho. Lho ya awak Mulyadi Lurah koncoku kecil so. Oh. Kecil. Umurmu piro? Umurku 30. Pak Mulyadi umur piro? Paling ya swidak. Kok iso koncoan iki lho. Koncoan apik. Apik. Mula saiki ngene iki jenenge apa iki? Ukhuwah. Ukhuwah iku njogo ana telu. Apa iku? Ana ukhuwah Islamiyah, ana ukhuwah Watonia, ana ukhuwah Basariyah. Ukhuwah Islamiyah iku rukun sak padha-padha Islami. Ya kaya ngene iki rukun kabeh. Ukhuwah Watonia iki rukun karo tunggal bangsa gak ndelok sapa-sapa. Gak ndelok sapa ae. Beda agama, beda derajat tetep dadi dulur. Iku ukhuwah Watonia. Ya. Ukhuwah Basariyah. Apa iku? Iki nging. Ana ngunge. Iku rukun kanggo wong sak dunia. Iya. Ngono lho, kudu rukun urip iku. Urip kudu rukun kabeh. Iya. Ya kaya warga manunggal iki rukun kabeh. Iya, mengkane kaya ngene sawangan kaya ngene iki. Bapak-bapak ambek ibu-ibu ki rukun nang kene. Dadi situk sak yogane, sak putrane dadi situk ngelompok nang sene. Iki rukun wong manunggal. Iki rukun nang kene. Rukun. Wong manunggal rukun-rukun nggih, Pak Bu. Rukun-rukun ya glonso. Sing wedok wayu-wayu. Kudunge klemis-klemis. Klemis-klemis. Sing lanang glonso. Apa? Alah-alah kok piyae lungset kabeh. Lah kan wis jamak wong lanang nyambut gawe sora iki mbandani wong wedok supaya ketok kemrungsung, ketok ayu. Kok iso kaya ngono? Lho iya jenenge wong lanang ya kudu ngono, wong wedok iku harus dimulyakno. Anane dimulyakno mergo apa? Awakmu biyen nikah wis janji kok. Janjine Nyenengno dalam suka dan duka tetep nyenengno. Artine kon ya kudu melandani wong wedok. Wah, mangkane glon. Wong lanang manunggal glon. Apa? Dibelani gak karu-karuan, kulitane sampe ireng nyambut gawe isu sampe sore. Belani sapa? Belani sapa? Belani wong wedok. Belani wong wedok. Glon wong wedok manunggal wayu-wayu. Anjane? Alah, glok lodruk kene iki mang salin ping 5. Lancane wong wedok iki kepengin nyenengno wong lanang kon seneng bojomu terus manuru macak celana suwek-suwek terus klambine suwek-suwek rompang-ramping nang dalan. Kalau bojone wantok kok kaya wong gendeng, gak isin kon. Yo isin. Lah iya, makane wong wedok iku diapa-apakno lebih utama timbangane wong lanang. Yo tetep wong lanang. Lho yo gak iso tetep wong wedok. Wong lanang iku jenenge pimpinan rumah tangga. Terus sembarang sing ngatur iku ya wong lanang. Ya. Dibelani gak karo-karoan iku demi wong wedok. Nggih Pak nggih. Wong lanang. Wong lanang nyambut gawe soro. Wong nyambut gawe soro isuk sampai sore. Ya. Balani sapa? Belani wong wedok. Ben wong wedok ketok glowing. Lho kon gak ro wong manunggal. Wong lanang isuk sampai awan nang sawah. Terus brodol. Wong wedok enak-enak apa kowe? Senam. Terus warung Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang.
Niku ya apa kok? Kon ngomong nek sing sara wong lanang. Jelas wong lanang so. Tetep sing sara wong wedok. Apa sarae? Kon esuk-esuk wong wedok iku wis umbah-umbah. Ya toh? Terus ngatur anak supaya iso budal nang sekolah. Apa? Sore titik awake wis sayah. Iya. Kate turu ae bengi-bengi kon sik graya-graya. Diapa-apane wong wedok sara nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lho, wong wedok ku juara to. Juara tutuk endi? Ndak tutuk kene. Sak juara-juarae wong wedok lho so. Apa? Nek wong lanang gak nyambut gawe. Ayo pikirin dhewe kon. Apa? Wong lanang gak nyambut gawe sing ge mbadhok apa? Tletong ah. Laraan ah. Ya tetep wong lanang sing ngajine luwih gedhe nggih Pak nggih. Nggih Pak. Hidup wong lanang. Lah, kon nyambut gawe gedung-gedung. Bojomu gak iso dadi daringan, gak iso ngelola keuangan. Worong nglompok, worong soge kelakon bambung kon. Tetep wong wedok iku otak dalam rumah tangga, manajemen rumah tangga sing ngatur wong wedok. Gak ana wong wedok kelakon melarat kon, nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lho, ngono. Alah sing hidup-hidup iku dhewe wong lanang. Masih ngono kok niku lho. Si diatur apa nek wong lanang gak nyambut gawe? Terus. Wong lanang gak nyambut gawe bayangno. Apa sing ge bayar cicilan? Kaya to mekar. Syariah. Duwe apa ge bayar? Wong lanang iku ana paribasane so. Apa? Main glowing kenek apa iku pecahan piring. Glowing pecahan wong piring. Wong wedok glowing, wong lanang golong koming. Mergane apa? Belani wong wedok. Oh ngono. Iya. Berarti kon rumangsa wong lanang nomor 1. Nomor 1 nggih, Pak. Wong lanang sing semangat. Hidup wong lanang. Ya, hidup kon. Oh, hidup. Kon gak ngrasakno wong wedok iku apa? Apa? Kon enak kari nitipno dhuwit 20.000 50.000. Terus marut dhuwit 50.000 dikongkon marekno sampai seminggu digawe blonjo. Wong wedok mikir to. Mikir apa? Nek sampai gak cukup kon muring-muring. Wong wedok iku sora to. Sora ya apa? Lho sora ya apa? Mikir wong wedok iku. Ya mikir wong lanang. Lho ya apa kan iki? Wong wedok tak kandhani ya. Apa? Ana paribasane Pangeran Katon. Ya apa? Surga di telapak kaki ibu. Lah nek kon sampai wani karo wong wedok, wurung mlebu swarga kon. Sikile gak dikekno kon bongko kon. Wong wedok nomor 1 nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lah nek sikile wong wedok rangen. Nek sikile wong wedok akeh range. Wong manunggal ana sing rangen arek. Akeh. Gak ono. Wong wedok wong manunggal iku sikile akeh gudike so. Lah ya apa bedine sapa sawah? Lah ngene ngewangi wong lanang kok. Ya tetep wong lanang. Wong lanang apa? Wong lanang nek gak semangat. Ya. Wong lanang nek males. Lah wong wedok kada dadi apa? Maksudmu? Apa? Wong lanang soro. Wong lanang ku soro so. Dadi wong wedok ku sing kalah. Kalah. Gak iso to? Ya iso. Kon ilingo nek gak ana wong wedok, dapurmu iku gak lahir nang donya goblok. Lho rumangsamu lho, kon lawase wong wedok iku ngandhut awakmu 9 taun 10 wulan iki rumangsamu gak soro ta? 9 wulan 10 dina so. Wong wedoke 10 goblok. Ya ngomong ket Lah iya, anane ngandhut awakmu gelem, ngandhut awakmu nduk kene. Kon nduk kene projol iku teko wong wedok. Nek gak ana wong wedok, wong lanang ya gak ono. Nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ya tetep wong lanang. Apane? Kon niku goblok. Goblok apane? Lolak. Sing lolak apane kon sing ngahno? Kon tambah suwe ngahno. Lho. Kon ngomong wong wedok iso ngandhut. Iya. Lah lek gak ana wong lanang so. Iya. Ayo. Nek gak ana wong lanang, apa wong wedok iso meteng? Kosot kaya wedhus. Ya tetep wong lanang so. Awakmu ana nang alam donya iki mergo kon digawekno bapakmu. Nggih napa mboten Bapak? Hidup wong lanang. Mangkane wong wedok aja wani-wani ambek wong lanang. Aku ewang ngono apa, Bu?
Sapa ngewangi? Kon memang wong lanang iku sing nandur winih nang wong wedok. Lho jelas e. Tapi mempeng kon kepingin nandur winih nang wong wedok. Iya. Iya toh? Iya. Kon nek nyambut gawe suwe-suwe sampai bengi mbelani sapa? Belani wong wedok. Kon mulai pegel-pegel sing mbok doleki sapa? Ya bojoku wong wedok. Lah nek kon pas mulai terus bojomu gak gelem karo kon gawe celana lepis rangkep 15. Sore turune mengkurep kate mbadok apa kon Wong wedok iku tetep utama nang keluarga to. Nggih Bu nggih. Hidup wong wedok. Semangat Bu, hidup. Tetep wong lanang. Apane? Tetep wong lanang. Nang apane kon ngosek kon wong wedok gelem ngono ayo. Wong lanang sak manunggal sampean tak kandhani kabeh. Ana nyo. Mulai nyambut gawe pegel-pegel. Wong wedok nang omah rangkepan lepis ana ping 10 gampang. Gampang. Nang apane? Kalah nang klobuk 150 api. Kono manunggal iki tontonan lho. Apa? Tontonan iki mawa tatanane apik dadi tuntunan. Iya. Supaya wong manunggal iso le tuntunan teko tontonan ngomong sing apik. Wong nunggal kok mbok wurukno nang klobuk iki lho. Apik. Rumangsamu. Apik kok. Makane apik kok. Iki germoe klobuk ta ya apa iki? Aku singitno, Cak. Wan, aku singitno, Wan. Kan mlebu nang son ngene, mlebu nang son. Cak, lapo, Cak? Cak matamu ah. Delok potongane sekar banjare kaya ngene iki lho kok celuk cak iku lho sini. Celuk apa kate? Ngene lho Om. Apa? Ngene lho Om. Aku singitno, sing penting gak ketok wong. Singitno aku. Kon melo Pak Mulyadi ae. Nandi? Kon aman. Mumpung Pak Mulyadi saiki boto janggelik truk. Iya. Pak Mul. Iya. Iki kalau wonge kalau. Kalau. Tadi keket truk lho kon. Kok dadah iki lho wong dadah. Pak Mul, kok niku didadah gak gelem sih. Samene Pak. Makane ana wong ngomong diwasno. Ayo kene Pak. Apa? Jare bokongan melo Pak Mul. Menemben wong wedok iku nek kepengin persis kaya wong wedok ya, supaya ketok kemrungsung, sikilmu iku cukur mulu-mulu lho. Ana wong wedok kok wulune ketel, Gak suka aku kon buka-buka wadine wong wedok. ya gak ngono. Swaraku dicilikno titik. Wong mek wulune ketel iku macem-macem gunane. Gunane apa? Alise wong wedok mek ketel iku setia nduk wong lanang. Nek tangane mek ketel bumbone nyambel erek-erek cemplung dadi lan sedepe. Lah aku iki wong wedok sing sikile ketel. Mulane kon disebut Banci. Mek ana wong doleki aku, kok Wan kon lak koncoku, ambek rasa ya. So, ambek Wan. Keliru ya apa? Kono to kene so. So. Yo. Mek ana wong doleki aku. Ya Dar. Oh. Yo to. Ya di. Aja mbok dudukno. Aku ditagih-tagih Kon utang. digoleki wong ta? Ditagih utang. Timbangane kon singidan, alu wong kon singidan karo nyambut gawe. Aku botone dhuwit. Lah iya. Iki kok bayar meneh, bayar mekar. Sing penting oleh dhuwit. Oleh dhuwit. Kon nang kene ae tak jak nyambut gawe. Gak soro meneng tok dhuwit teko dhewe. Araimu ae kaya begal kok ngejak nyambut gawe aku. Nyambut gawe opo sih? Iki kok digawe media. Iya. Mama. Apa? Aku mbok dadekno wanita penghibur aku. Oh gak. Sopo sing gelem rupamu? Kon niku kepengin dadi LC, gak payu wong girap-girap delok kon. Nang telaten. Potonganmu kaya lapangane manunggal kok. Wis rusak dibangun koperasi. Lho, Kaya kon sepi. Lah iya wis ngene. aku gak ngurus Ya. Bah nyambut gawe ngerneti praut. Ya. Bah nyambut gawe nang koperasi. Bah begenyek Sing penting oleh duit. dhuwit toh, Brainono. Wis meneng rene apa? Wis meneng nurut. Ayo. Aku kate mbok perkosa wong loro. Gak. Aku mbok perkosa wong loro. Gak. Semrep kok takon sapa? Aku kok mbok
Dani, ada perkosa. Ada apa sih? Iki kayak iki. Sing banci aku kok. Yo keliru. Meneng. Lapo? Iki apa? Iki gak cocok iki to. Gak cocok kok. Gak cocok iku, coplokane. Coplok. Sing iki lho, sing iki lho. Coplok. Jane rasa kok nyopot e. Tarik ae. Iki apa sih isine apa sih? Susu, Cak. Heh? Oh, susu. Susu kok atos ngene to. Lah iya. Sendal sandalmu kurang get napuke. Ya apa? Aduh. So. Aku apa-apano iki? Wis meneng ae. Kok nak lodrek ku iso apen-apen ta gak gebuk apen-apen mbok tantem temenan iki lho. Bapak Saipul sampai kerenyeng ae. Wis meneng ae. Meneng ae, pokoke oleh duit. Kon butuh duit kagak? Oleh duit. Iya. Meneng. Ya. Iki wis gak liquid rek. Gak mati iki. Ketokane akeh. Tapi banyak. Iki ya Allah. Bakal kita kok. Nek isi ya, So. Aku enak brain nang jero aman. Kok lha apa mricone mbok unyet iku lho. Pak, melo pisan, Pak. Ayo, Pak. Kene lho. Kan rini yo sing penting oleh Duit. Nyambut gawe apa iki? lho nggo. Aku kaya keracunan cumi ngene. Saiki iki akeh wong sing seneng rejeki instan. Iya. Rejeki sing teko dhewe, ya. Wong sing salah dalan ngono iku lho. Tok, kok gawe kathok bal-balan hari iki. Kon kate melo timnas ta? Ayo longgo. Lho, Penggaweanmu mek meneng tok. Kon meneng. Kon saiki tak dadekno reca. ngene iki lho. Mek Ate pamong desa gak nyawer rugi iki. Anyang-anyangen. Ndi panitia iki? Pak. Pak Rini apa tulungan Pak? Aku dinyik-nyik Pak. Kon iku lungguh. Aja ngawur arek kok. Dikongkon lungguh angel kok are. Oh dikongkon lungguh tok kok angel lah ngono. Lungguh, gak nyambut gawe gak. Ojo, Dar. Darmanto. Iki tak ramute to. Lah apa aku kok mut? Mut untumu kono. Kon tak ramut. Aku juru gemboke. Juru kunci. Ayo. Masalah rek. Juru kunci nek cilik nek gede gembok. Kon nang kene. Lungguh tok kon meneng yo. Ana apa ae meneng. Lah mek aku nglungguhi setrum bongko goblok. Wong kaya babak. Kon lungguh nang kene. Wanto. Apa so? Kon nang Pasar Boan ya? Pasar Keboan. Nang kono woro-woro. Ana reca tiban. Ngomong ngono ya. Reca tiban. Ya, reca tiban sing kait mumbul. Ya. Iya. Kayak ana promosi sing aneh-aneh ngono to. Tak woro-woro iso. Iya. Wong wedok sing gak duwe jodoh apa ku wis kongkon rene kabeh ya. Ki nyambut gawe. Apa? Nyambut gawe. Dadi apa mau? Kon dadi reca. Jare mau penari ular. Penari ular matamu ngono. Kon dadi reca. Nang kene kok ana wong njaluk apa kon meneng. Meneng aja apa. Ya. Berarti reca kula patung sih. Iya. Berarti patung lek gak iso ngomong. Gak iso ngomong meneng. Berarti aku kudu meneng ae. Meneng. Oh, gak ngomong. Kadek ngomong. Ngomong terus saya meneng. Loh. Kamu. Berarti ana tamu ku gale ngomong aku. Tangane yo. Oh, kadang-kadang bobule ayo. Loh, sampai kok suwe gak ketemu nang ndi? Aduh. Percaya lo, Gon.
Aja disorong. Meneng lho, meneng. Kaplok iku. Oh, gua tak kaplok iku, meneng. Sampeyan kok suwe gak tau ketok nang ndi? Aku iku apa? Joke wis SMA iko ya. SMA iko? Iya. Lho, sampeyan nang ndi waktu iku? Amen ro gak? Iya. Aku kok pas ngene lho. Kok Pas gak kok ngene lho. Gak melo. Iki koyo ngene iki lho. Ora ngono, Cak. Iki koyo ngene. Wes ayo, ayo, ayo. Budal, pesawat. Ancok. Aku wingseng. Iki kaya pilot sing kesangkut narkoba iku lho iki. Iki apa sih iki? Niki namine reca tiban, Pak Gus. Ketiban apa? Ketiban botok. Reca tiban niku maksudnya moro-moro mumbul ana reca sing sekti ngoten niki. Ngoten lho. Iki reca koyo wong ngene. Istimewa iki. Udel ya apane? Udele kayak sumur. Cak, Apa? lah reca kok iso mlaku rono-rono ngene. Reca iki gak sembarang reca. Ketoke reca tapi duwe yoni, ngeluwi menungsa ngono. Luwi menungso. Iya. Dadi keterak angin ngono kuwi, Cak. Lho. Iso mlaku rono-mlaku rene. Iya. Oh, Ayo Cak, jajan dijojok ngono iso glodong tak. Jajan, tak kocali jajan. Wah, Menengo reca. Sing penting oleh duwe. ki panitia yo gak ngekei duwe. Ah, menengo lho. Menengo lho ya. Ngomong tak tujak. Kon kok nang kene ana perlune apa, Dik? ini lho, Cak. Aku iki kan wis metengene lek 10 tahun. Iya. Lah terus marung ngono iki aku kok gak lahir-lahirno ngono. Iki yo ampun. Reca kok nyelutak. Kok iso nyelutak iki? Sepurane ketoke recae mari kena racun. Recone kok roh barang amis-amisan ya. Hah? Kok roh barang amis-amisan ya. Biyen reca iki mumbule iki bareng wong panen iwak. Oh. Mangane ndolek amis-amisan. Oh, reca iki kayak kreco. Pandangan saya suwe lah kaya anake sapa? Kaya anake sapa? Kaya sapa? Kayak nek salam. Cak. Iki recone lanang apa wedok, Cak? Recone, aku gak wani ngomong iki reca lanang apa wedok. Nek kon kepengin mbuktekno, deloken dhewe. Tak boleh ya, Cak. Jalan. Sik gawakno tasku. Tahu tak batok kok. Menengo. Hei. Oh, reca kurang ajar. Cak. Le. Ya apa. Reca iku lek sak tumonku ngono iki kan benda mati to. Benda mati. Dan tidak bisa bergerak to. Betul. Lah iki gak Apa? Lah iku lho, Cak. Terus kok kembut terus marung ngono. Loro iku ya kembut. Lah sing sitok iku kok maro-maro trucuk. Oh, ana sing kembut-kembut, ana Iya, sing trucuk. marung ngono ngene lho koyo kate woh ngene. Trucuk. Oh. Macae. Iya. Sing delok. Bulan. Tasik gawan. Menengo. Loh. Menengo. Nek kok iso jejeg. Lho, kalau ampun ngomong niki reca tiban. Bener reca tapi kelakuane tingkae ngeluwi menungso. Oh, Oke. menungso menantu. Menengo. Ya. Lu. Ya napa, Pak? Ya napa? Dok tengah nek manuen joke loro. Sampeyan pun salah. Niki reca tiban sing sampeyan tingani niku senes manuk kali ndok. Lha apa? Pusaka niku. Niku pusaka. Pusaka. Lah kok padha karo tekku. Benten. Kacau. Niku benten. Nek nggon sampeyan kan gak kena diputel. Oh. Niki sampean putel iso balik dhewe. Diputel
Putel to balik dhewe. Saged balik dhewe. Sok. Cak, putelen. Sapa ngerti kok? Tak putele, kok tak tunune. Alah. Alah, Bong. Macet arane mengguri. Masih arane mengguri yo, tak odot teko mburi. So. Ya napa? Halah. Kayak salam. Nggih niki reca niki, mandine petung mandi niki. Cak. Iki lho kok koyo lho ya. Ya Cak ya. Apa ki ya? Mo. Tak pedot. Napa Pak? Nyatek. Ketoke nyatek padahal boten. Aduh. Ya ampun. Kato iki. Ya napa Pak, ya napa? Bahaya apa ya? Nggonku dipeliket karo remi. Aja iki lho, tak meneng. Yang penting oleh duwe. Berarti kudu njaluk ndok kene. Sampeyan duwe keluhan apa ae, kajat apa ae sampeyan njaluk nang Bareca. Mene wis keturutan. Sampeyan duwe apa? Duwe masalah apa? Aku iki lho kepengin ndang lairno, aku iki mau dioperasi ngono lho, Cak. Nek kepengin gak dioperasi sampeyan rene nggawa helm. Hah? Cek gak kena Oh operasi. iya, mang apa gak gawe helm? Apa lho? Jare kena operasi hari iki. Wah, ngawur ae. Lah, Bobotan iki 3 tahun. Aduh. maksudnya ya apa? Aku kepengin ndang lairan. Kepengin lahir normal. Iya. Gak sampai nang rumah sakit. Soalnya aku gak duwe bondo. Gak duwe duit. Gak duwe duit. Jarene Bareca ki mandi. Lho, mboten salah. Sampe nek nang kene cocok nggone. Sampai nang kene njaluk Bareca, gak sampai sedina, 2 menit brol. Ngono ya? Berarti aku nyuwun nang kene. Sampe njaluk nang kene. Aku ngomong apa iki? Ngomong apa? Salam, Waalaikumsalam Bareca. Apa karep sampean? Ngono lho. Assalamualaikum. Lho kok assalamualaikum kok dijawab sampean kok. Piye? Assalamualaikum iki nek wong padha-padha Islam iki nang Keliru. ya apa? Salam. Oh, ngono. Salam, Waalaikumsalam. Salam. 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 Kacau. Ya wes. Loh, anak iso nangis. Sampeyan njaluk. Durung weteng nangis. Iku syukurane anak sampean, durung apa-apa wis nangis kepengin metu arek pisan. Heeh. Tak ajane kene. Salam. Nyai Danyang kaki danyange wong sak Indonesia. Kakean. Sa Indonesia teko kabeh rempek ngekeki panganan. Ngentut aku. Mangan nyawer ae enggak ngentuti kancane. Apa artane tantung? Ini aku malah baleni maneh. Baleni gak apa-apa. Kalau anakmu katanya metu procol. Loro. Lho iya balik maneh. Oh, alah kebatut. Disetrum lho. Ayo sing temen sing kusuk sampean niku. Lah kate kusuk piye lho bojoku garai ayo. Ojo digare Pak Gus. Ayo. Nyai Danyang kaki danyang sing bau reksa. Kula aja ngentut, aja diangkat ngene to. To Darmanto. Lho baleni maneh. Baleni. Nyai Menawa. Danyang kaki danyang sing bau reksa, kula nyuwun nang gagaki lairan. Lah masih kula niki kan kepengin selak roh anakku iki lanang apa wedok. Terus elek apa Cok, enggak? kakek cocok, Bu. Terus masih arek iki kok lucu to ora? Ngono lho, Mbah. Preboken aku. Meneng kok. Aku kok dijancuk-jancuk. Aja akeh-akeh njaluk apa karepmu ngono ae lho. Lah, Cak. Heeh. Recone kok iso muni jancuk-jancuk. Ketoke meso, iku Yoni. Oh, Yoni. Yoni. Berarti suatu keberkahan. Yo, barokah iku. Tak jejeran. Jejeran. Ngono ya. Gak ngalih.
Kula kepengin ndang. Kok kate ketutan nek kon. Kok kate ketutan nek kon. Jembeke. Meneng aja obrak. Kok dijajari kok iso. Meneng. Ayo sampeyan jalo. Mbak, kula kepengin ndang lairan. Aku serah kepengin ro anakku lanang apa wedok. Ganteng apa ayu? Jawaban, Mbak. Aku suwe-suwe culeken. Meneng lho. Berbeken. Yes, meneng ae. Mbak, mbakmu. Ngono gak gawa kembang ngono lho. Kok kembang? Biasae badokane iki kembang. Nek rada alot sampean sogo kali kembang. Nah, ngoten. Pak Danyang, Kaki Danyang, kula kepengin ndang lairan. Aku serah kepengin ro anak iki lanang apa wedok. Mbak. Woi, Mbak. Gak gampang mau. Nyala. Gak dodok kan. Rajak desa lairan iki. Danyang panunggal dal listrik kula nyuwun panduka kali panjenengan. Dene boten kula bobot 3 tahun boten lahir, ya napa kados lahir. Muni kok nyotot. Ketoke tumus, ketoke dijabahi. Sampeyan delok, recoe langsung teles. Ngeten iki berarti pun kabul kajat sampean pun. Kabul. Jelas. Aku tak mlayu. Derenya. Mboten usah wedi. Oh niki reca mboten saged lapo-lapo. Aku kan wis donga. Heeh. Wis nyiram kembang. Nggih. Berarti kan wis mari ya, berarti kan mulai ya. Wis mulai ya. Iku lho. Aja lali rek. Lho apa? Lho, taline. Jajak to, Cak. Jare umume ngono kok mari kok ngene iki gak oleh mondhak-mandhek. Lah ngene gak malih. Gak mandek gak apa-apa tapi tinggal ono. Lah ditinggali apa? Lho kok tinggali gak krasa ta? Tinggali apa? Tok. Maksudnya iki tinggal ono titik-titik digawe ngrambut bareng cek tambah mandi. Kok syarate ono. Apa? Tak utang duit lurah. Sampeyan tinggali. Sak cukupe. Ya apa? Rasane ya. Alah gurih. Coba tangane bladir. Nyenene tole banci ya. Mesti duit kene mang. Ayo, duit ilang. Nek sampean gak ninggali, warung lahir tambah gede. Berarti kari metune to. Lah iya. Malah gak metu-metu. Alah. Meneng. Mangane gladit. Aja obah. Kalau duit. Menek tangan lu. Atuh. Ana tak gak sih. Ujupun kabeh ngono lho Pak, larang diitung. Sik tak gelekane. Mangke lho. Persaku gak nggawa, tak doleki kok gak ono. Pancene wong petuk kenyane kok. Ketok gak. Wah. Aja akeh. Aja akeh gorong-gorong barang mesti kok aku nglair. Ngekeki mbareca gak hitung-hitungan, nek hitung-hitungan purung kabul. Wis sak ugelak wis to. Sampeyan kei piro iku? 100. 100 ganu kono cetetok gak cukup. Iki lho to. Iki lho. Nah. Siji. Loro. Telu. Papat. Gangsal. 5. Ya. 5 ya, 500 tak gawe. Heeh. Kok cek gak ilang. Lek mulai to ya. Ta. Ayo wis. Ta. Ya, Ji. Boten. Yen kultur ono cet. Tak kei kembang. Ro akon. 500. 500. Perjanjiane mau durung pira-pira? Pira-pira? 50%. Ya gak iso. Lah piro? Aku 70 kon 30. Gak iso 50%. Wes aku mau gak apa-apa. Tamu yo wis kon kok 70%, aku 30. Monggo sing pengen akan Aduh, mantanku, tibae mantanku. iki sapa maneh? Kon iki recok kok ngono semeneng ya.
aduh lho, gak iya ana sing ganjel lho. Sepuntene niki mau mari disiram kembang. Dadi reca niki yonine tambah gedhe. Tapi iki mesti gede kok cale jejer aku. Gedhe nyerite sakmene gedhe kurang gedhe ya apa sampean? Iki reca sing paling istimewa. Iki reca. Reca tiban. Sing viral iki. Viral nang media-media iku wis iki. Kok koyo banci. Koyo banci. Koyoke banci. Padahal wengos. Temenan tak gak yakin aku. Lho. Justru nek reca mandi ku yang ngene iki, Mbak. Mboten ketara, tapi yonine gedhe. Ngoten lho. Delok se. Sampeyan priksa apane? Loh, Napa? Napa wetenge? Blidut iki lho. Jenenge reca ngoten niku. Lah pokok niku. Meneng ana kok jo mengo. Ngomongnya wenteng. Iya. Sing dijemondok kuyu. Ketoke obat bakal mboten. Aku lah ado-ado teko klobo. Nggih, lho, kondi? Klobo. Waduh. Ki langganan kok ya rek. Lah aku dodolan apem nang kono. Dodol apa? Ya apem ya jemblem anget. Koyoke kenek separo oleh koyoke. Sampe dodol apem. Iya saiki gak payu. Apeme sapa gak payu? Apemku. Apem sampean gak payu? Gak payu. Banyu paling ya. Berarti sampean nang kene iki maksude kate ndolek Apemku cek laris ngono lho. cek laris maneh, Iya. cek payu maneh. Iya. Cocok. Temen yo. Cocok sing Kok lek sampe ado-ado jujur. kak Ngomong tak. Menengo. meneng kok. Cocok sih sampe jujur. Ya iki. Iki Jalan keluare solusi sampean cek payu maneh apeme ya iki. temenan. Lho, cocok. Soalnya aku ado-ado ngono gak cocok nang kene. Lho, sampean nang kene, atik sampean temen dikabulno temen, meneh gak trimo siji loro. Sampean kepengin payu pira suwengi? Sedina 40 uang. 40 wong. Gak ndawa ya kira-kira. Tuku betan. Ojo cacak 40. Sampean suwengi kepengin payu 200 keturutan. 200. Apa? Kakean 200 sak, 300 sae. 300. Burung dadalane traktor iki kok. Wis pasti kabul. Iya. Iya. Terus iki apa iki ndongone, Cak? Gak Sampean sogo nang kene. Assalamualaikum salam ngono lho. Karo sampean apa ngomong. gak bloko iki. Ketoke gak bloko. Pancene reca. Menengo. Obat tak gibeng kok. Asun kok. Tak dedet tasku ya. Aku pengen kusuk. Heeh, sing kusuk. Hei. Kak. Lah apa? Dikene nang ngene wekku. Kane kerja menengo. Sampe napakno. Bae sih, iku mang. Sampe napakno. lho. Hah? Bunder-bunder loro ndok iku lak sajen lho, Cak. Iya bener. Lah ya sajen. Terus sampe napakno. Kate tak jukuk, tak gomole. Sampe sodok-sodok ngene. Iya. Lho, menemene aja disodok, perkesen ae mesisan. Sumpah. Suatu saat kon dadi reja. Arek iki lho pinter. Dijilat. Cak, Apa? lah kok ono sing danga-danga. Iku ngono. Ya. Sampean kene lak kepengin payu. Sing sampean jaluk iku nggambarno, iku pusaka meneh sing gare sampean laris. Roa. Apane? Berarti Kepengin laris, luwih laris maneh sing ndang mangke ana bon cabe. Ya. Tambah api. wedi aku. Sing temen, jaluk sing temen. Menggambarkan pusakaku meneh ya. Iya. Iku gambarane laris sampean meneh, ngono lho. Aja dipletek. Inti penae. Apa? Jarno. Apa? Arek iki lihai. Alon-alon.
Sing kusuk. Bareto. Aduh. Lah apa sih? Aduh. Lah apa? Aduh. Lah apa? Peri. Peri lah apa? Ndokku dipletet. Ya napa? Aku iki pengen ndonga sing kusuk. Nggih. Terus. Nek sampean kusuk pun sampean reken wonten napa-napa tetep meneng mawon. Sampean gocekan. Sing kena digoceki sampean goceki. Cik. Dasi kecakar. Assalamualaikum salam. Loh, Bareto. Iya, ngomongnya salam. Nyit-nyet lho. Meneng wae empeten. Senep cok. Gak apa-apa. Sing penting oleh duit. Bareto. Oleh duit ndokku pecah. Sampeyan ngomong menjaluk. Sampeyan njaluk wis. Kusuk iki. Ayo tak jeluk. Assalamualaikum salam Bareto. Waalaikumsalam. Iki kok aku yo gak payu ta. Loh, justru nek sampean ketemplekan nggone Bareco tambah laris gak karu-karuan. Iki engko ngene lho. Lah kok banci ngono ya. Lho, wong sing jaba, sing seneng sampean ndelok sampean tambah ketok wayu ngono lho. Jembak kok Bareto iki. Lah aku dhewe aku yo jembak asline. Wong recok. Wes, sampean njaluk. Ilang separo braiku. Dalah duwe kok koyo ngene. Sampeyan nek njaluk nang Bareco aja ngentut. Sampeyan ngentut ya, Mang. Seca, akate ndonga, recok kok iso ngentut. Recok kok iso ngentut. Nggih sepurane niku. Lho. Sampeyan terusno. Kok wurung gak payu lho sampeyan kok. Medak lho sampeyan kok lho. Mung kadung nduk kene, atik wurung medak sampeyan kok. Meneng kok kon. Heeh. Meneng kok. Bareto. Kira kate kentut pada kira. Kate. Beler. Bareto. Cak, aku dintuti terus kok totok kata biru. Gak apa-apa, gak ngarep tembus. Iki kono bokong-bokongane bapak cek mulek nang gone dhewe. Gak apa-apa njaluk. Bareto. Kula pengen apa kula lari Bareto. Nggih. Iya, bidang bola 5 uang ya. Nggih. Temen ya. Iya. Nek gak payu. Nek sampe gak payu ya apa ngono? Sing sampe gak payu ya apa? Tak rabi dhewe. Ya napa? Hah? Iya ngono tapi kok dirabi dhewe. Wong liya gak krungu brobong sampean sing njaluk sampean krungu dhewe. Ngono lho, berarti kabul pisan. Wes ya. Ya. Foto Cak. Kenang-kenangan Mas ya tak aku dintuti terus. Oh, njaluk selfie. Ayo kono. Rapi. Balas dendam ah. Balas dendam. Wes, Jambak aku. rapi. Wes, rapi. Wes ya. Heeh, fotone pon. Menurut saya gantian aja iki. Meneh tak blawune meneh. Wes ah. Nggih. Lho niku wajanine. Tinggalane. Nggih minim 2 juta tapi pinten ngoten lho, digawe rambut recok. Tapi saya ikhlas ya Cak ya. Nggih, mboten napa-napa, sak ikhlasé, mboten napa-napa, sing penting sing akeh. Nggih. Kula dongaaken kabul kajate nggih Ning. Mugi-mugi laris. Iya Cak, wis tak balik ya. Nggih, gak trimo bengi esuk awan sore Pak. Ya. Aku iku ora ngopo, dolekno kok dhuwit Gak abot-abote kon ngingoni kon. Gak ngreken aku ngene-ngene, gak gelem aku dadi juru kunci. Berhubung kon aku boleh dadi nyambut gawe kaya ngene iki. Lho kon. Kok sing congok.
Cangok ya apa sih? Iki amplopan ku bukan 4.000 iki lho. 4.000 iki lho. Pak tambah ono, Pak. Piro ta? 4.000. Waduh. Gak apa wis, ngene. Iki digawe penglaris. Juru kunci congok kon ku ya. Aku lek garo dikek Sajane mahar 500.000. Jelasno nang TikTok. Marketinge lak wanto sih. Ya wanto gak sing jelasno. Kok kene iki ya jenenge gak apa-apa. Saiki 4.000 engko ono maneh. Sapa ngerti engko ono maneh nang kene kok dikek 4 juta ngono. Menengo. Oh, gak pokro. Lah iso menengo. Soal wesi. Monggo Bapak Ibu sing kepingin kabul kajate ten mriki wonten reca. Gak pokro kok. Lah menyambut gawe, cok wedi kon sementing meneng ono CEO, ono CEO menyamar. CEO berarti Wong sugih sing menyamar. Iki. Sampeyan nek njaluk napa-napa teng mriki bener nggone, Pak. Gak ngono aku gak ngomong dari sapa mang aku gak ero. Tapi aku rene mang. Iki wong Perancis be omongane kok mbulet. Arek man jare teko ya gak teko aku dibujuki terus ya. Sampeyan teng mriki wonten gaene napa, Pak? Lho, sampeyan wonten gaweane napa teng mriki? Kandhane gak teko arek kok omong dene. Wah, gendeng iki. Ya omongnya gak percaya. Cari CEO. Woi. Tapi ya. Tapi. gendeng temenan. Kan lando apa kan? Kan lando apa kan? Kan lando apa? Lando apa kan? Waru ireng apa waru abang? Waru ireng. Kan dikongen sapa? Dikongen sapa ngene iki? Dikongen sapa? Wanto. Dikongen Wanto. Wanto. Oh, Wanto berarti sing kudu mbok tembak. Sumbarono Wanto. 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 Kono ndi Wanto? Aja macem-macem. Kono macam-macam Mbak. Aku londo kongguan. Aku londo pekuan. Wanto iki lho. Kon tak tembak kon. Tembak. Tembak. Iku tembak goblok. Aja aku mamamu. Iku lho. Iku sayangan. Sing kono pacaran. Lere lah kok malah gendeng kabeh. Iki
Sing ditembak sapa? Loh, bajingane dudu aku sumpah. Ayo sumpah dhisik. Sumpah. Sing gendeng kok akeh ya. Bajingane iki kontak tembak tut. Tembak tut. Unine ya apa nembake? Tut. Iki tembak. Itu tembak. Wanto tembak. Iya, awakmu tembak. Awakmu. Iya. Bongko wis. Wis gara-gara rasa iki. Gara-gara rasa gawe kegiatan sing kaya ngene iki. Nek mate tangi lho, Mir. Oso, Nggih. wis aja diterusno so perbuatan ngene iki. Wong kula niku ndolekno dhuwit kanca lho, Pak. Ya tapi ne wis gak halal blas. Lah terus yo napa nih? Penipuan iku jenenge. Nek sing mbok tipu gak trimo, kon dilaporno polisi. Mboten, Pak. Mboten. Ayo sadar ta enggak? Nggih. Nek sadar ya wis lerenono. Nggih. Amir babase nek kene, Nggih. ayo ditinggal nontok Lodruk Budi Wijaya. Ngono ae.